penggalih Narendra Dwarawati. Mriksani kasektenira Sang Begawan Bisma kang ngedapi-dapi. Duka mawantu-wantu. Narendra Dwarawati jreg dadya braha. Lancara bujreng puris lanat setan podo kegujikan. Kawan Bisma aja girang-girang gumuyu. Mbok menawa ya mung aku sing bakal yo nguntapake balimu marang loka baka. Bisma, aku mungsuhmu. Kulun jimat sembah kula pekulun pepunden kula dene paduka kepareng metuk dumateng jiwa raga kula. Lah dalah ora susah kanggo tembung sing halus-halus. Ayo kawan Bisma nyata-nyatake pendhita sekti. Ayo sampurnakno aku ha. Aduh pukulun. Muka menawi paduka pukulun kok mboten priksa dumateng jasad kula. Menapa nggih kedah ngaten? Menapa kinten-kinten paugeranipun? Menapa kinten-kinten pakemipun Bisma menika kedah pejah kaliyan paduka? Menawi to kula kedah sirna lantaran paduka bejo kemayangan gesang kula pukulun. Wangsul kula dumateng loka baka dipun tapaken. Inggih menika dewane ngadil Sang Hyang Bathara Wisnu. Nanging mokal naik paduka kok mboten ngertos sinten sejatosipun Begawan Bisma menawi ngaten. Wisnu panjenengan menika mapan wonten pundi? Wah, lah aku seneng nek ana wong kecilik. Rekae arep nesu. Dadi brahala. Kasabote ra ilo-ilo. Dan aku megah ngetokke jane. Nang pancen pakeme kudu ngono. Kowe iki ngendika apa Kakang Semar? Nek ana wong kewirangan kok sajak senenge atimu kok ora jamak. Sing kebangetan niku lagi sampeyan. Kok oleh sumengko. Duwe buta gedhe bola-bali jar metu. Kakang Semar, aku iki ngungun aku gumun. Keneng apa Begawan Bisma kok digdaya? Lah nggih pun suwe to. Nek Bisma niku digdaya niku pun suwe. Mangke kok sebabe apa mangate? Lah sebabe apa? Bisma niku pendhita Brahmacarya, pendhita wadat. Ngeten?
Pendhita wadanku sajeke urip mboten tau caket kalih wanita ora seneng karo wong wedok. Dadi pengapesane nggih kalih wong wedok kan. Lah, nek serunggone tak ninggal karo wong tuwek to. Lah ora apa to? Are lu alamate demoro dhewe. Aku ora diomong malah ditilapi trempet. Kaipe wonten dawuh Koko Prabu. Yayi, dina iki brayating Pandhawa akeh sing padha gugur. Klebu putramu si Bambang Irawan. Tanding lawan Kanjeng Yang Perempuan Begawan Bisma. Janaka, dina iki si Adi kudu maguti ngayuda. Kapejawana sendika ndederek Kanjeng Koko Prabu. Kula trimah menawi tanding kaliyan Kanjeng Yang Bisma ingkang sampun ate kula wentah kadigdayan kaliyan kula. Werkudara piye? Wah, gemang. Aku coba tandingke karo Bisma kakekku. Saiki coba kowe maju. Lho. Ade malah genti merintah karo wong tuwa iki piye to? Wis saiki dibalik apa piye? Kowe botohe aku senopatine. Senengane kok geger. Ya wis saiki ngono bae, Janaka. Wonten dawuh, yen pancen kowe ora gelem tekse ora wani tanding karo Kanjeng Yang Bisma, yen aku nyuwun ngampil. Aku nyilih. Nyilih upamane sing duwe kuwi mung Janaka, yen tak silih kowe rila apa ora? Menawi keparingipun Koko Prabu mekaten rela lair terus sing batin. Tenan, lair batin pentuk tenan. Inggih Koko Prabu. Aku nyilih bojomu Sri Kandi piye? Bareng aku nyilih bojomu Sri Kandi kok kowe ndengengek. Menapa sampun Senopati Ngaloga ingkang kadidyayanipun linangkung kenging menapa Sri Kandi kedah majeng wonten palagan. Lah kowe tak perintah ora gelem. Nalika kowe ngarep kowe rak yo wis ngrilake to akar nyilih apa wae. Kowe rila ning ra nggih mboten bojo. Menawi pusaka kula gadah. Pusaka tak nggih apa? Aku ya duwe pusaka. Sing tak butuhake Sri Kandi. Kowe rila apa ora? Ayo, kowe aja kumbi, kowe aja selak. Nalika kowe bakal mengku karo Sri Kandi, sing mbok kon nglamar sapa? Sing mbok kon nglamar Sembadra to? Apa umum kuwi? Ora. Wong gledheki karo Nabi kok bojone sing tuwa kon nglamar iki lah ya. Gumunku ki Sembadra kok ya gelem kaya pekok men ngono lho. Nalika semono kowe wis prasetya Koko Prabu, kula badhe nggarwa para Sri Kandi, kula mboten kesengsem kasurestianipun, ning kula kesengsem nggih menika titi sing jemparing sampun nyameni kaliyan kula. Mila dinten menika ngantos kula kepengin badhe nggarwa tembenipun ayo kepepet ing lelampahan. Kenging kagem Sukasabiyantu. Ayo kowe ngomong ngono ora? Perasaan dadak kelap-kelip. Mesti ngomong awake dhewe kok. Saiki tak nyatake. Entuk apa ora? Inggih. Parinen dhisik.
Sri Kandi. Wonten dawuh Kanjeng Pangeran. Dina iki kowe kapatahing karya kelawan Koko Prabu Ndwarawati kajenengake dadi senopati. Mungsuhmu Kanjeng Hyang Bisma. Lajeng keparipun Kanjeng Pangeran kados pundi? Nek manut aku aja gelem. Batebat nanging kula mantun. Aja. Kowe manut bojo apa manut wong kono-kono. Batebat. Mangke kados pundi Kanjeng Pangeran? Kula mantun. Ora susah. Kowe manut karo aku. Werkudara. Apa? Kok suwe men kae mau piye? Susulen kae. Piye? Sing lanang ora entuk. Piye omonganmu piye? Sing lanang ora oleh. Kowe iki omong kresik-kresik ya ora wangun. Ya wis dinteni bae. Kandi wonten timbalan ing kadhawuh Koko Prabu jumbuh kelawan pangandikane Kang Ngraka Yayi Janaka kowe kapatah jumeneng dadi senopati tanding karo Hyang Bisma kowe saguh apa ora kawula nuwun nggih menawi keparing paduka mekaten kula namung tansah sing mburi kok tangane kok jawil inggih Kanjeng Koko Prabu. Kok malah plak. Wah, kekno. Dilake. Mangke menawi alit sakit ageng dumugipun pejah. Golekne. Oh, wis. Blaeng kaya ngono kuwi. Sri Kandi. Wonten dawuh Koko Prabu. Ora ana wanita kang bisa nemban dawuh jumeneng dadi senopati kejaba mung si Adiwara Sri Kandi Arjuna. Nilakno Yayi. Wis to, kowe manut kelawan pun Kakang ora-orane yen to pun Kakang bakal nyidrani lan pun Kakang bakal nyilakake kelawan bojomu Wara Sri Kandi. Mekaten Koko Prabu. Iya. Wis Sri Kandi maju nyuwun pangestu Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Apa wis kentekan senopati Pandhawa iki? Kok dadi wong padha dijake menyang paprangan. Ora panggring Wara Sri Kandi. Kanjeng Hyang Bisma, ya. Aku putumu Wara Sri Kandi. Aja kowe sing maju Sri Kandi, bojomu kon katon mrene. Janaka kon ngayoni kridhati. Ora susah Kanjeng Pangeran Arjuna. Sri Kandi wae. Aku bisa nandingi kridhamu. Oh, ngono ya. Ya. Nek pancen karepmu mengkono.
Yen nganti kowe cilik lara gedhe temekaning pati, yen nganti ngengeleng bojomu aja takon dosa.